Seniwati Royok Kecamatan Babakan.
lomo tenan. Jehul cenamu Kang Haji Sugiri Sancaka Bupati Ponorogo sing paling kita cintai. Ana ya Lur ya. Bener apa ora? Bayo. Sugeng rawuh wonten ing Kecamatan Babatan Kang Giri. Alhamdulillah jenengan saged mirsani para kadang sinoman sinawa inggih para kadang seniman seniwati Reyok Kecamatan Babatan. Ayo tasih muja-muja alhamdulillah inti dikalengkan samangke jenengan saged rawuh. Haji kagem Haji inti dikalengkan punika matur dumateng panjenengan Kang Haji Sugiri Sancaka Bupati Ponorogo. Haji memberikan sambutan jikata sambutan ugi mangke menerima cendramata. Haji nampi taliasih ingkang wujud pecut samantiman menika pecut samantiman kanthi wontenipun pecut samantiman Haji mugya seniman seniwati Kecamatan Babatan kapecut milih samangke ngantos lipun anggenipun nguri-nguri budaya Ponorogo khususipun seni Reyok Ponorogo. Mila katur Bapak Ibu sedaya kemawon monggo menika mangke kita midhangetaken menapa ingkang badhe dipun aturaken Kang Haji Sugiri Sancaka. Dumateng panjenengan wekdal katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, sholatan wa salaman ala rasulillah. Takdim kawula, sungkem kawula, bektos kawula, kagem para kiai, para alim ulama, para pinispo, adispo sedaya ingkang rawuh, ingkang boten kasebut setunggal, pokok setunggal. Wabil khusus pertama, sedulur kula kadang sepah pengurus Pamong Wengker karo sedaya komplit wonten Mbah Heru dan kawan-kawan Mas Pur, Mbah Harto, Mbah Amin, Kiai Muhammadiyah yang menggunakan reok wonten komplit. Mas Agung, Bu Camat, sedaya ingkang rawuh Pak Lurah sekecamatan Babatan khusus tuan rumah Pak Lurah Babatan. Sedaya dulur kula seniman seniwati reok Ponorogo tanpa kecuali pembarong, pengrawit, jatilan, ganongan. Apa nih? Mas Waldo, Mas Wadi, ya gitu. Legendaris luar biasa. Si kembar seperti pinang di belah dua. Sedaya kang rawuh kang hormati, ingkang bertugas pas tunggal, fokus tunggal. Bersyukur kawula saged sungkem boten ngaso panjenengan kanthi sehat, boten wonten alas tunggal punapa. Shalawat salam kasajengaken kagem junjungan kula Kanjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi ingkang rawuh dua seniman seniwati Reyok tobat saged nindakaken sedaya Kanjeng Nabi ing pangajab ben pikantos syafaat saking Kanjeng Nabi wonten yaumul kiamah. Selama menjadi pembantu panjenengan kula barangkali kanal lepat pas niki lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kelepatan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Kami kali kula ngajak sedaya seniman seniwati Reyok. Reyok saya dirembakake karena Reyok sudah budaya milik kita yang diakui UNESCO. Wajib kita uri, kita cintai bersama-sama. Cocok? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau jangan penyerahan cendramata tadi AC wujud pecut sama tiban saking seniman Reyok Kecamatan Babatan. Kanji apa serahkan pecut sama tiban saking seniman seniwati Reyok Kecamatan Babatan. Mugio seniman seniwati Kecamatan Babatan sang saya semangat anggenipun nguri-nguri kabudayan Ponorogo Reyok Ponorogo.
Dumateng Bupati Ponorogo Kang Haji Sugri Sacoto. Alhamdulillah. Haji mugi-mugi kanthi pedhut samandiman ingkang panjenengan tampi menika maratandani bilih babatan satos arsa nguring-nguring tembakaken Haji seni riyok Ponorogo. Tasarengan kalian seni riyok Ponorogo Kecamatan Babatan. Yo!